Kula pertama tanglet Mbak Novi. Nah, Mbak Novi niki ayu ta ayu? Ayu. Mas Fari nih ganteng brengos sing nyontang-nyontang. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Novi jenengan seneng ambek Mas Fari gara-gara apa nih? Brengos. Tepuk tangan. Enggak, saya ini ganteng gak perlu, penting brengos kok lele dadi. Ya, wis gak ngenteni kesuwen ya. Walau domong ojo sesuwe aku gak kuat. Nggih, alhamdulillah. Sadèrèngé kula matur monggo sareng-sareng muji syukur saha tadabbur dumateng Allah kang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi kula panjenengan sedaya nikmat sehat mboten lara. Alhamdulillah diundang Sohibul Hajah gelem teko kelawan atile. Insyaallah mangke diparingi berkat sedaya. Ya nek mboten kuman jenengan takok no nek mentok. Nggih. Alhamdulillah shalawat wassalam Allah mugi katur dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing nuntun kula panjenengan menuju jalan ingkang leres ingkang rupi agami Islam. Sik kula coba pecatan mboten kowe. Aman alhamdulillah. Kula mboten badhe maita cuma badhe podcast mawon ya. Wis podcast nakoni kemanten. Kemanten biasanya gak gelem ngomong. Saiki tak jak omongan. Nggih. Nggih, jenengan rungokno mawon nek mangkel mulya. Mboten napa-napa nggih. Kula mboten pati wae to. Soale wonten kiai-kiai mboten pantes ya. Nggih. Kula pertama tanglet Mbak Novi. Nah, Mbak Novi niki ayu ta ayu? Ayu. Mas Fari nih ganteng brengos sing nyontang-nyontang. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Novi jenengan seneng ambek Mas Fari gara-gara apa nih? Brengos. Tepuk tangan. Enggak, saya ini ganteng gak perlu, penting brengos kok lele dadi. Alhamdulillah. Nek Mas Fari wis gak takok, golek Mbak niki Mbak Novi ku pasti golek ayune. Tapi Mbak Novi kok ya gelem. Nggih, kok gambe aku ae. Pene lho. Lemu mau mentek sego ngono ya. Iya, alhamdulillah nggih. Dados kemanten ngeten Mas panjenengan oleh Mbak Novi kudu disyukuri. Jenengan dadi kemanten iki kudu ojo dadi kemanten sing demengan. Ojo dadi kemanten sing demene anyar tok. Sampeyan seneng Mbak Novi kudu seneng ayune, yo kudu seneng eleke, kudu seneng macae, kudu seneng ngoroke, kudu seneng aluse, kudu seneng ceweke. Alhamdulillah. Ngeten iki nek kemanten anyar kok meneng Mas. Tapi mbok nek engko 3 tahun. Ya Bu. Kemanten anyar koyo Mas nyuwun apa? Mas nyuwun apa? Nek wis 3 tahun, dia kena tekan duwe tangan tak. Tapi insyaallah Mbak Novi arep meneng. Nggih, nek turu. Mas Fari niki rencang kula teng pondok. Ya, dadine ndableke eleke apike ro kabeh kula. Ya. Apike ro kabeh, eleke ya ro kabeh, tapi mboten kula critakno. Engko sungkan Mbak Novi. Nggih. Alhamdulillah. Dadi syariat Islam yang pertama. Nggih menika saderenge salat Nabi atau dinikahno kali Gusti Allah. Ya, termasuk panjenengan. Wah, nikah niku ngalahno ibadah-ibadah liyane. Ngalahno ibadah-ibadah liyane. Nek ibadah liyane niku butuh khusyuk, atine butuh khudur. Nek maca Quran diniati pamer gak dadi. Tapi nek dadi kemanten anyar, masuk ka khusyuk, cekelan tangan tok ngerontokno dosa. Cekelan. Sing temenan. Dekek dengkul. Lah wis ngono. Sampai mari. Sampai adus bareng. Nggih, wis ngono Mas, ngerontokno dosa sing temenan ta. Sing temenan. Gak temenan iku sela-sela jari ngono lho. Lah ngono lho. Kok mate kok jari Joko. Kula ngomong nang Mas Fari, sampeyan niku nuwakalan. Biyen nang pondok ngopi bareng aku. Ya, ngelintung bareng aku. Ngelintungan ambek aku.
tapi nikah di sini masa nggih wis diceritane lah sip niki Mas Fari dadi wong lanang nek nikah kudu gemati karo wong wedok gemati niku wonten napa beberapa rincian yang pertama adalah ngayemi jenengan kudu ngayemi Mbak ojo sampai digawe loro ojo sampai digawe panas Mbak njaluk apa dituruti minimal ngayemi bojo jenengan nek nyeluk sing apik sampe nek nyeluk Mbak Novi napa Mas Dek kok nyeluk rondo ae Dek liyane wes gak pantes e brengos koyo ngono sing gadang lho tak ajari nek nyeluk say busayang busaiton karo nggih nyeluk sing apik nggih nyeluk sing apik ojo bak dek ae dek opo ngos brengos nggih Mbak Novi nyeluk napa Mas bisa Masya Allah sama nek nyeluk Mbak Mami ya nek apik nek elek yo momong Mbak nek nyeluk Mas Wari papi nah nek makan pipo wis enak wis ya nyeluk sing apik matur ngayemi panjenengan butuh ngayomi Mas ngayomi nglindungi sampe nek jalan Mbak Novi nek iso aja oleh pedaan dhewe sampean terno masuk ngejanak gres mau gresik ikon mau terno gandengen lindungono bojo sampean gak nglindungi ngene lho njupuk ya apa-apa lho nggih kula pengalaman ibu kula ya ibu kula ngono nang nggone mulai gak dicekeli ayah kula wis njupuk ya apa-apa sampe mulai gak iso tuku bensin lho karena ngono iku ya jenengan kudu ngayomi mari ngayomi ngayani nggih bisa men kayane kudu sampean kayani dengan kekayaan yang halal dan barokah soalnya saiki napa jenenge kemenapa nyari pekerjaan yang halal itu susah nggih kaya sini Roma Irama ya masuk saged Roma Irama kula nggih saged nggih 1001 macam cara orang mencari pekerjaan dari penjual koran sampai penjual kehormatan enak kula yai ya napa banyak orang berkata dalam mencari nafkah mencari yang halal sudah susah keliru lagi tak penyanyi rek ya banyak orang berkata dalam mencari nafkah jadi yang haram saja sudah susah apalagi yang halal jangan ditebang jangan ditebang karena itu pohon orang woi iya pohonnya orang sudah ditebang ya cari pekerjaan yang halal gawe nafkah bojo sampean nek rezekine halal mlebu nak rahime bojo sampean besok menjadikan timbul anak-anak yang soleh solihah amin ya rabbal alamin nah contone napa jenenge keluarga sakinah mawaddah rahmah masih saged tanggung jawab nak nggone mbake yo taat nak nggone bojone mbak panjenengan kepengin istri solehah panjenengan kudu duwe telung perkara MTM apa Bu? MTM apa? M maca T towo M mana? Nggih MTM maca towo mana? Nggih nek iso panjenengan maca iku aja iku Mbak aja wae kemanten ngene sadurunge turu maca cek Mas Farid ngrokotine enak ngono ya emosi lho kalau ini kula tentilan tak omongi Fari iki brengosmu cukup rendah tapi gak dicoba temenan tapi ternyata Mbak Novi ku seneng gara-gara lho ngono iku aku ora ono brengos yo gak jantan balas ya alhamdulillah jambuyang-buyang ngono ket mau ngewece kula aku wis payu lho Masya Allah, oke.
Mbak Novi kudu tadi istri yang soleha. Maca ya sampean dianjurno maca, dianjurno senyum nak depan suami. Nggih, ojo betututan. Ojo betututan. Tapi ciri wong wedok kok betutut nak wong lanang, berarti sing lanang kurang ngekeki bom-boman. Nah, nggih. Pokoke nek bae sik niki ketoke tiyang pundi niki sing ngiring. Tiyang pilang nggih. Tiyang pilang mriku sing rata-rata sing cerewet niku bapak iki. Napa Bu? Sing wedok nggih percaya nggih. Lah sing bujukan ngono lanang ka wedok. Lanang ka wedok. Lanang. Sing bujuk iku lanang. Tapi sampeyan tak kandhani. Wong lanang bujuk iku gara-gara sampeyan dhewe. Kok menengan? Wes duwe kerjaan dikekno bojone, karepe jujur, karepe jujur Dek. Iki masole apa kaya iki tak longi, tak kena sampean sesuai, tak longi gawe tuku rokok. Sing wedok jawabane gak rokok-rokokan, nggarai boros. Terus rokokan apa Dek? Ya kenal pot. Masya Allah. Ya iku bujuke gara-gara sing wedok dewe ngoten nggih. Dadi makaku soleha sampean maca tidak dianjurkan tiang istri tidur mendahului suami. Mana-mana tidak dianjurkan tiang istri tidur mendahului suami. Ini tidak dianjurkan sangat. Makanya Mbak sama dene nak omah Mas Fari kok kerjane sampai bengi. Ojo turu. Wedok tinggal ngopi, makanya disonggono kok lho cekak turu. Ya, dibukakno lawang, didakno teh, Masya Allah, wis ayu ahlake apik, alhamdulillah. Aja kaya ibu bilang. Bojone dorong daun wis ditelepon, "Pak, aku ape turu jangan ingetem." Loh, gak tepak iku jenenge. Nggih. Lah niki sama kados dan istri kudu dadi wong sing salehah, iso taat ambek bojo. Nek pekerjaan rumah, pekerjaan apa niku tugasnya seorang suami. Ya, umbah-umbah suami, korah-korah suami, nyuci-nyuci, ngurus anak, ngepel, nyusu. Terus tapi nyusone niku tugasnya wong lanang, Mas. Nyusun itu gak semuanya, tapi berhubung pangeran gak isusune anak wedok berarti panjenengan kudu bayari susune. Nggih, benjing nek sama gak ada anak, Mas Fari gak iso nyucu. Sama susune anake, ojo Mas Fari nih, anake. Anake, tapi jalo apa? Mas, jarene arek cilik ini, jarene Afif ini, nggih kula kasih cilik Bu. Durung rapi aja nih. Itu turun sunat. Nggih, Mas, arek cilik iki ngomong, nek sampeyan niku diwajibno untuk membayar susu nopo asinya seorang istri. Dadi nek sampeyan benjing harus membandrol susu sampeyan. Sak trotan 1.000. Trut. Wakeh. Wis, gak usah kerja. Nak omah nyusoni anak panjenengan njaluk upah iku napa kewajibane Mas Fari sama njaluk sopir ya didolno mobil piro wis ora akeh alhamdulillah nggih niki kudu dadi wong sing mar'atus sholihah tawah nak bojo taat nak bojo. Nah tutuke panjenengan Masya wis dadi kemanten ngeten iki wis duwe tanggung jawab ngeten iki kudu ojo lali karo wong. Ojo lali karo wong. Soale sakniki kathah anak lali wong tuwa wis digedhekno pirang-pirang tahun ket mulai cilik sampai gede digedhekno wayahe wong tuane loro gak gelem ngobatno kata napa kata? Kata wong pilang wonten apa mboten? Mboten alhamdulillah soalé wong ngirene. Nak pilang ngono wong ngirene kabeh. Nggih, sampean njaluk dumane ibu. Pokoknya sampai nanti mawon ojo sampai gak pamit sama ibu. Nek sampai gak pamit karo ibu khawatir dungo elek kedaten. Naudzubillah min
Nalik dongane ibu niku masyaallah. Ya. Terus Roma Rama wis nyanyi mana? Suwen. Dongane ibu, tapi panjenengane dadi ibu nek ndonga sing apik Bu nggih. Nek ndongakno anak sing apik Bu nggih. Ojo sampai ndongakno anak keperucut, anak dadi ngene, tapi ndongakno anak iku dadi wong apik. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Ndongakno anak iku dadi wong apik. Wis gak usah ngono dadi sogeh, dadi kiai, dadi ustaz, apa mah dadi bupati, gak usah. Nggih, tapi ndongakno dadi wong apik. Tapi kadang wonten kemandian tapi dungane keliru. Wonten kanca kula niku Bu, terakhir kula cerita. Kanca kula niku kerja teng Kalimantan sampai saiki gak duwe. Kerja teng Kalimantan sampai saiki gak duwe duwe. Tak takoni, sampai niku lapo kok kerja sakmono suwene kok sampai saiki gak duwe. Iki gara-gara dungane mbok wis. Napa dungane mbok? Aku wingi pamit ambek mbok. Mbok, aku ape budal kerja teng Kalimantan, dungakno mulih slamet, Mbok ya. Iya nah, tak dungakno nak kono gak ono apa-apa. Ya, mulai melarat temen. Ndungakno gak oleh apa? Tak dungakno nak kono gak ono apa-apa. Aja iki aja sampe ngoten, Bu nggih. Pokoke panjenengan dungakno anak dadi wong apik, dadine benjing. Anak-anak ngeten iki saged ngangkat panjenengan teng swargane Gusti Allah. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten menawa atur kula mboten nyocoki panjenengan sedaya, nyuwun agung pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridwan inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.